Oh, mereka panjenipun Bopo Paidi, dalah Ibu Sulah. Ibu Paidi dalah Ibu Sulah. Iki yang pinanganten duk, sing dadi manten panjenipun nak Mas Ayu Mutohar. Kalian panjenipun Kang Mas Bagus. Amin Nudin. Amin Nudin. Mas itu yang pundi niku? Tiang mriki sedanten. Eh, penggo, penggo. Heeh, aku yo liwatan ngono. Dene penggo iki mesti wae ngerti selak bluwe tingkah lakune dinane, Nduk. Monggo, pilih ngono iku, cek bener. Monggo dipun aturi wonten lagu menapa bener-bener iku? Wonten pirang. Oh, Langgam Gelo rumiye. Nggih. Monggo dipun aturaken taksi saringan Sekar Gemblar Indonesia campur sarine wong Dwi Dawi Javas Audio Gumilang Entertainment. Monggo. Lan ugi ngaturaken dumateng panuwun tanpa pindhan dumateng sedaya para rawuh keluarga ageng saking panjenenganipun Bapa Paidi ingkang sampun kersa saking kani kula sakonco. Sumangga, Jeng.
kanca-kanca Hansip wis bar madai. Wis ana kaceke. Nggih, ana kaceke ya. Nggih, monggo dibacing Lina. Kaya ngene ya lala. Jeng Lina, mungkin ngaturaken siang, dubateng panjenenganipun.